Tapi ini kan diaturi munggah nganggo spot ala ceko. Weh ini. Ya tetap jumeneng ning ngono. Oh. Bok. Ya apa peno kabare nduk Niken? Inggih. Apik-apik ae. Apik-apik. Ya apa perjalanan lancar ah peno? Tutuk endi ae iki mau tutuk endi? Tutuk etan apa tutuk kulon apa tutuk lor? Tutuk omah, tutuk lor, tutuk kidul, tutuk gentak jos. Oh enek jose. Iya. Berarti Sebentar, Papa. apa? Sebentar, Papa. Apa? Saya mau cari tisu basah dulu. Oh, buat apa tisu basah? Tisu kering aja nanti dibasahi sendiri. Basaku. Oh iya, tilake lawa iku, tilak lawa. Lawa itu siapa? Lawa iku gak lawa iku, panganane lak gedang entah iku. Angger nek kates rada nyadam mesti krowo, angger anu ya lawa iku. Yo, Malam ya apa tetep Jawa Timuran. Jawa Timuran. Ya apa peno? Sehat-sehat ae ya, Nduk. Sehat-sehat ae. Terima kasih wis rawuh rene. Perjalanan piye? Lancar ta gak? Iki wau perjalanane lah rada grontal-grontal. Oh, gruntal. Iya. Apa iku gruntal iku? Grontal-grontal. Artine apa? Artine gruntal iki apa? Dalane pating keblegong. Oh, pating keblegong. Gak Iya. apa-apa, sing penting teko nggon kanthi selamat. Untunge kula wau betut mobil jeep. Oh, jeep. Iya. Oh, jeep ki sing rodane papat iku mburi enek gandolane iku. Jeep iku rodone 5. 5. Iya. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Oh, ngono. Iya. Rodane 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon Lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngopo? Lho engko mike dicekel rek. Lek nyekel mik ya ngangge aturan tata krama iki mike mik larang. Karo ngenuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang Bos ora mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mbak Niken. Mbak Yumu Iya. apa piye kok Mbak? Selamat malam Dek Niken. Adikmu, Bo. Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam Yu. Masane kon direken cuyu ah, nesu rek direken cuyu kok ciu. Ora apa-apa ya enak, Bos. Ora cetok. Mrene. Nyedek. Niken iku sinden tegas iku. Kon lek nganti enggak tenanan ning ngarepe Niken iso ilang ndas peno ngono. Nya. Lah kok tawa? Lho kaplok-kaplok. Kenalane urung kok. Kenalan kambek Mbak Niken iku. Kita ini lho belum Aku wis ero kenalan. Bos iki Mbak Niken kalau Bos. Kita ya apa to kita. Kita. Ayo peno kambek. Kambek apa ya? Lah Aku ya apa? kalau kita, kalau di Jawa itu kita. Oh kita. Iya. Iya. Aku kenal Bos Mbak Niken lagi. Heeh. Mbak Niken silinder nggih. Silindermu iku. Silinder ndasmu cepot kuwi ya. Niken Sailindri. Oh. Mbak Niken Sailindri. Ya. Mbak Niken Salindri. Kamu baru kenal sama aku itu baru sekali ini. Jadi kamu itu harus hati-hati. Hati-hati kon Joita itu. Iya. Aja lambemu mok cekebek-cekebek ning ngopo iku? Nyekebek kon iku. Ngenyek ambek Niken ah. Kok nyekebek terus ki ngopo iku? Dadi wong lanang iku. Gawane bayi, Bos. Dadi Oh, wong nyatem. lanang iku sing meneng lho, Nah meneng nih tadi Mbak Niken meneng sing gagah, tatak, wani. Nah, warono ngadeg jejeg, Nduk. Warono ngadeg jejeg, Nduk. Hah? Ngadeg jejeg, ngadeg sing gagah ngono. Ngadeg jejeg. Tangane walang kerik. Ngadeg. Wong lanang kok. Nah, sing jejeg. Jejeg sikile jejeg, begagah. Mlaku. Etek kaya dolanan to malah kowe. Malah kaya pitik tas ngendok ngono, Bos. Kamu sini, belakangku sini. Ana, Belakang. mrene Niken. Iya, Papa. Ini Iya. tadi gimana, Papa? Selamat malam. Alhamdulillah sampean sampun selamat teko Alhamdulillah. panggonan. Inggih, Papa. Ini tadi saya masih ada acara, Papa. Maaf kalau saya
tidak bisa datang untuk waktu yang on time Papa. Oh gak apa-apa, yang penting malam hari ini tetap bisa hadir, alhamdulillah bisa meluangkan waktu. Maafkan adik ya Papa. Waktu. Oh, maafkan adik gitu. Maafkan anak ya, piye ya? Lek Papa iki. Iya kan anak, tapi kan manggilnya adik. Masih kecil. Iya. Adik ejes, ngono. Iya. Ini acaranya apa Papa? Tasakuran sertifikat tegese warga masyarakat wonten ing Barurejo, Sukorejo utawa wewengkon desa Krisik kene iki wis bertahun-tahun mengurus ya kuwi supaya sertifikat iki bisa berhasil. Kena diarani iki lek ngarani PPTKH. Jadi Apa itu? Program sertifikat redistribusi tanah, program penyelesaian penguasaan tanah dalam hutan. Tegese wis bisa menjadi sertifikat di desa. Berarti doanya gimana? Doanya semoga ini bermanfaat buat semua warga masyarakat di Desa Krisik, Nggih. Dusune Barurejo karo Ya. Sukorejo. Oh gitu. Nggih, semoga berkah sedayanipun. Semoga semuanya diberi kesehatan, kelancaran. Amin. Dan semoga semuanya panjang umur sehat selalu. Sehat selalu. Juga Itu Pak, tamu VVIP-nya itu sing rawuh sinten mawon Bapak? loh, wonten inggih menika Pak Lurah. Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. Hari Budi Setiawan, menika Pak Lurah. Bapak Hari Budi Setiawan. Juga Oke. ingkang minulya Pak Kasun sing rawuh ana gubuke papa ning Blitar kono. Oh, Pak Kasun, sing pundi Pak Kasun? Pak Kasune Pak Edi. Pak Pak piantune Edi. Pak Edi, lah menika ngagem jilbab nih. Oh, ibu-ibu deng pitutu deng. Pak Edi pokoke ning kono lah, ning kono. Sak menika Pak Edi itu engkang Kok kedawan dadak golek sinyal kene sinyale Akeh men Pak Edi. Heeh. Pokoknya didongake Pak Kasun, panitia, juga Pak Lurah, juga warga masyarakat atas sertifikasi ini bisa berjalan lancar. Terima kasih. Perjuangan ini bertahun-tahun loh. Wow. Dan alhamdulillah suksesi sertifikat ini nyatane tasakuran tetep gelar wayang kulit. Tidak mitung piro probiyane nyatane yang ngrawuhne Niken Salindri. Oke, terima kasih buat semuanya masyarakat, buat semuanya Pak Lurah, Pak Kasun, Kasun, Pak RT semuanya, Pak RT pito, Pak RT. Pak RT semuanya RT. masyarakat, Pak RW semuanya. Terima kasih banyak karena sudah mendatangkan saya beserta Papa Rudi dan juga ingon-ingonnya. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Kowe muni ingon-ingon, ingon-ingonnya ngono ya. Ingon-ingonnya. Lah polahe dhek lho. Kowe iki jane lawak apa copet to jane iki? Bolak-balik ndas kok kudu mok delikne rumah aku. ora Bos, aku ora copet. Pokoknya rasa syukur iki muga-muga nuwuhke berkah. Nggih. Oke. Oke, kita kasih lagu, Lagu. karena ini sudah malam sekali. Kita harus memanage waktu. Waduh. Wih gila. Ngerti? Wajib. Meminit ki apa? Meminit ki apa? Memenit Ayo. apa Mbak Niken? Lho, kowe iki lho takoni kok. Memenit iki Sudah itu cangkemmu sudah. Muak saya. Masa meminit ora mudeng. Lagu-lagu. Kamu bisa nyanyi nggak? ya manut aku no. Ya. Ah, Coba apa coba lagune? nadanya. Lagune apa? Kita kasih nada D. Oh, D, dados. D iki Oh dados. dados. Lek C dados. Sumpah ingati sayang tansah Elek meseme lawa. kang katyo mimi mintuno Iya. sating katresnan pujanku Action, Le. sayang mangge kelangenan aja tata. Ya kamu itu seharusnya gimana gitu loh. Gimana toh? Laki-laki dikutang iki kudu. Ya. Mbok nyekel tangane kek, apa piye kek, apa ngene kek, apa piye kek, apa Kuwalik ngono lho. Sing ngono ki wedok. Oh sing ngono kuwi wedok. Ya. Nah, Nah, baru gini. bener. Nah, baik. Bejo ta kowe? Bejo, Bos. Bejo. Kamu sudah garap belum? Ini kan. Sudah, kamu jangan nyanyi. Iki lagu anyar to.
Baru, Pak. Oh, baru. Cocok ini yang baru. Masih Rejo. anget. Anget. Waduh, pokoknya. Coba kita ulangi lagi ya. Heeh. Gimana, Pak? Ulang ngono enggak apa-apa. Baru ki padahal kene desane baru dusun. Oh, ini desanya baru. Baru Rejo. Oh, baru Rejo. Dusun. Heeh. Berarti Rejo selalu. Alhamdulillah. Yo kudangen lawa kuwi najan to kaya tetek melek. Yo, kapan neh yo? Angkut Oh, kowe mau nggawa HP ora? Sik bos broyong lho. Bejo-bejane ngene iki sing ibate pengen dirangkul niken ra kesempatan. Malah ngrangkul sing ibot burimu kowe lho. Sing ibot lho pengen ngrangkul niken kaya ki ora kasembatan. Lah kowe bejo-bejane uripmu ngono lho. Tapi yo tenang. Piye rasane piye? Enak tenan? Yo njaluk neh oleh. Kok njaluk neh. Arep klakli nduk iki ya wis. Heeh, tembange manut sampean Kok apa? yo Nduk? rusa sampean iki. Wah, lah iki tenan bendina angkatane 70 ton kok. Manol kaya, mangane mesti kaya kenong angel dipuluk. Ya itu namanya jump scare. Nggih. Ya pancen yo jam karo Ini scare. kita kasih lagunya ini apa yang halus dulu, Papa? Manut penjiran sing halus dhisik jane. Sing Iya, halus dhisik. yuk. Karena sampean iki serba bisa. Iya, yuk. Padha karo lawa iki serba bisu. Lho. Serba bisu. Kono ben mikir sik, ngono lho. Kono ben ngiling-ngiling sik. Ayo, iki lah. Wah, Nggih, iki lho, engko jenengan nek kupu ning kono ki terus Iya. waduh, kupune kuning lho. Oh, wehno gadis kesayanganmu. Eh, Lah sini sing demek kowe kok ya. modus wi jenenge. Napa lek alus? Napa, Pak? Enten permintaan napa, Pak? Iki ketoke kok nek permintaan kok Pak Ruga sembarang, ngoten. Heeh. Nah, jenengan apa? Alus ki ya kaya Sarung jagung. ya aja to. Sing kena ditublak tutak to. Wih jenenge enggak halus. Tapi wiwitane alus ngono lho. Aduh, jadi bet pipis nih. Enggak apa-apa. Wah, gletak nang isor wah. Bah, kaya kene iki rupa-rupa toilet ngono ya. Manut sampean. Ngenteni Ya. kenek tembang kekinian sing alus enek to, manut sampean. Ngenteni. Ngenteni kan lho ya Aku kenek. ngenten. Kuwi ya oleh. Oke. Sinden wae iki. Nggih. Heeh. Niki multi talent, Bos. Lek mun jelasne kaya Multi talent Mbak Niken iki. bejo kowe lho tenan sing gendere pengen ngrangkul niken ora tau kelakon lho. Golekno kresek dipaki lho. Mas aku. Ya kowe iki niken nembang kudune kowe menghayati. Iya, kamu itu Kamu seharusnya. kok joget sana, joget sini, joget situ, joget. Iya, kenapa? Kok kamu sampai joget-joget dek situ-situ Kowe nyapa? karo suarane niken demen. Lah penak. Kowe demen karo suarane niken. Ya pasti demen to, Bos. Nek demen lamaren suarane, ngono lho. Suarane tapi Radio ye masane. Masa terus kowe udat-udut rokokku mok rokok ki nyang apa? Kowe roh iki apa? Rokok Di Samsu. jiwaku sampai surga. Nah ngono lho rumah saku. Iki mau lagu apa, Nduk? Angenteni, Papa. Angenteni binarung suaraning Jaipong Jawa Barat nyatane ya Iya, ya Penu. penak. Penuk to penak banget. Iya. Buat warga masyarakat mapan wonten ing Baru Rejo, Sukorejo, uga Gresik kira-kira menapa? Teater iki khusus buat Pak Kasun. Oh, Buat gitu. Pak Kades juga tidak lupa buat para panitia lan Karang Taruna. Napa? Iya, Papa. Apa lagunya? Apa? Itu tadi aja. Itu tadi apa? Iya. Iku jadule apa iku? Itu Jadule apa? judule, Pak, judule. Eh? Judule. Oh judule apa kok jadule? Judule Sumanding. Oh Sumanding. Iya. Sumanding itu tunggale Sumani, tunggale Sumantri. Sumanding Tuban. Heeh, tunggale ka lho. Betul manis. Tunggale Sumancing. Heeh. Kowe cocok karo lagu iki? Cocok, Bos. Kok karek ngrungokne ya mesti cocok Mesti Mas cocok aku. demen. Ya Jal, digarapke kanca-kanca wis siap kok perang iki, Cakra Budaya iki. Sudah. Oke, wah sing ibut awet enom. Awet nom. Angger metu nggo wedak, Tatamane nek wedake anake digawe kaya. Yo, Sumanding. Yo wae kowe lungguh kene wae timbang kowe nyawang nikene sesuk ra iso turu. Kak, jangan joget di sana-sana lagi. Ya. Joget di tengah-tengah situ aja. Bletok kabeh lho, Kak. Ora apa-apa kaya. Kak Irma samu
Masamu nikah ini kakakmu wae. Kece wis kakek ya. Sumandi. Ngene nduk, nggon wanci limbukan iki sampean tak jatah nembang ping 3 ning leren dhisik ning kene. Lungguh cedheke papa kene. Kuwi ngalih. Ambumu ngalih. Masaku. Iya, dari tadi aku mencium bau lengur-lengur Lengur penguk. ula apa piye? Ambune ula apa piye? Kayak lengur-lengur penguk gitu. Kowe ora ngangge parfum to, Le? Pancen aku ki ras nyambe. Iya, kamu tuh pakai parfum. Heeh, nggih parfum ku lho diwehi parfum niken ku lho bejo-bejane wong urip ana ngalam donya. Niken ki perhatian karo kowe, Le. Ini parfum waktu aku ke toilet, habis mesti toiletnya tak kasih ini. Cuma gak apa-apa. Jadi wajahnya wajah toilet malian bahasaku. Wes, jan wis wangi tenan kowe. Kok Masaku, piye rasane piye? Ora nimburi to, Pak. Masaku. Terima kasih karo Niken wis diwehi parfum. Ngono tuku ya mesti 30.000. Terima kasih. 30.000 to, Pak. Lho, tuku sak semprotan ki lho 30.000. Duh, sak semprotan lho 1 juta. Oh, 1 juta berarti kuwi sak botole pira? 150.000. Lho, lha iki 1 juta ki kondi Masaku. Aku matematikaku rumahku. Dadi bocah kok. Kene tak selingi ben ditembangke karo kuwi mamahmu. Dadi kene Putri jumeneng kene. Lawa nyapa to ning kono ki nyapa to. Lek enek sinden lungguh ning kene iki mbok golek komposisi nggon sing penak aja sak sirmu dhewe. Golek nggon niki apa? Enten pamundutan, Bos. Apa? Wah niki niki saking budayane tiang krisik. Tiang listrik apa? Kok tiang listrik piye to nyetrum ya. Apa? Tiang krisik niki lho, Bos, para warga krisik niki enten nawala. Apa? Niki saking nyenine budayane nek gambare panjak lho. Endi? Mongko. Wong mlayu panjake. Nguyuh. Kowe kok roh lek nguyuh nek gambare apa kok nguyuh kuwi lho. Mencolot. Ora cetha kaya. Oke. Wah ini ada salam dari Bapak Babinsa dan Babin Kamtipmas. Juga konco-konco saking Polsek Ura-Koramil Gandosari. Panjenengan jaman kelakoni nduk Niken. Tembang saiki aku ngene iki aku bingung kok. Diarani iki jineman apa langgam ngono iki aku wis ora pati mudeng. Ning panjenengan yo kekinian. Pripun? Adaptasi karo Jandu. Jaman kaya. Jamong. Coba iki mau wis tak selingi karo mamahmu, cari aku tak kepingin sampean ngaturi tetembangan untuk wanci sesi limbukan iki. Ya, Pak. Apa kira-kira buat warga masyarakat Kita mriki? habiskan lagu yang kekinian. Nah. Kita harus mengikuti Jandu. zaman. Lah aku ki manut kono kok kono terus menggok kaya. Kita harus mengikuti seleranya Genset. Genset. Gendeng. Oh, gendeng. Gendeng. Genset. Rudi gendeng. Rudi gareng ding. Coba tembangnya apa manut buat ibu-ibu. Wah, tepuk tangan buat ibu-ibu iki. Tepuk. Ah, ngono. Ngene iki lek ra seneng karo kabudayan, alah mbok luwung turu pakmu ya. Turu Leres. Mulane alhamdulillah ibu-ibu wonten Barurejo semangat. Nggih. Tembangnya apa, Nduk? Excited ibu-ibu. Excited. Ngerti ora apa? Excited apa? Excited apa? Angel, ilate angel nggih omong anu. Di setip Setting. Excited itu semangat. semangat. Iya. Beda karo expired, beda. Ada toh, Pak? Sing kulino diwehne aku lek kuwi, Bos. Apa? Expired. Kedaluwarsa. Tapi cek enak, Bos. Lho, arep benakne jari ini kan tak tutuk pisan kowe yak ngono. Niki kan benakne ngene tanganmu ngene iki lho nyang apa kowe iki? Wes aku. Ya tembangnya apa, Nduk? Itu aja, Papa. Belanda aja. Anu blondo. Blondo ki Belanda, anu Belanda. kambil digodhog lho. Ngantek elek. Digodhog nganti elek benyek ngene. Dadi lengo kuwi jenenge blondo. Ya, diaturke buat Pak Kasun, juga panitia semuanya ya, Nduk, Niken. Muga-muga sertifikat sing wis berhasil iki Nggih. dadi berkah buat warga masyarakat ing Krisik sedayanipun. Nggih. Tolong Amin. kamu siapa namanya? Lawa. LW. Lawa iki generasine Lek Dul, Lawa. Oh. Dhek kiblate nglawak ki Lek Dul, ngono. Oh, gitu. Dadi mulakno lek dhek iki arep munggah nggo botol arepe bedhekan kates tak seneni. Katese
Katese wis ngembruki Pak Pri ndek ngenani sak yaene mlebu. Aduh. Tak seneni. Wah, aku nyemoni. Wis pokok Pak Pri ditungake sehat. Nggih. Ya. Mugi ndang pulih sehat walafiat. Kelingan bedekan kates kelingan. Kula. Heeh, Nggih. tok ngono kae lho. Nggih, lah kelingan-kelingan. Ya engko gara-gara bedhekan. Heeh. Katok. Ya aku melu lek kuwi. Mas aku kok arep mau sembah. Gak. Aku roh aku. Apik-apik nyembah berhala, Bos. Yo, Niken Salindri. Kita jajal dulu, Pak. Oke. Suarane ngeri tenan. Ngeri. Tibane yo ngeri tenan. Tapi ora apa-apa lho, Ndek. Awake dhewe kudu sabar lho Cahayu, kudu ngono. Karang ya wong nyanyi iki butuh anu, Bos. Butuh ancang-ancang. Omongan karo Niken sapa kuwi Jovan kaya tombro to. Tolong dong. Ambilin minum. Oh iya. Ambilkan minum. Kowe karo cewek eh. kudu blater. Beli. Hati. Beli yang baru, beli. Yang baru. Ya. Heeh. No, aku asih tokno. Nano anakmu. Lha kuwi. Buat aku ora cocok. Panitia minta tolong ya akuannya ya. Aqua. Ujuan. Nah, Oh nggih. Kula nyuwun tulung nggih. Ayo panitia. Kula nyuwun aqua. Oh. Nggih, aqua mawon. Kleru udu no sing iki sing kae lho, Pak. Pak panitia kok ya. Terima kasih Mas, terima kasih. Terima kasih dengan sangat sungguh-sungguh. Menika judulnya Segoro Angin. Negara, Pak. Negara angin. Negara angin yang dimaksud dengan Nganjuk. Soalnya lek ora tak pleset-pleset. Ngendi? Nganjuk. Nganjuk ngene sapa ta? Negara angin. Ku kono kota angin. Sanes negara angin. Kudu negara ya Ngastina. Negara ya Ngamarta. Negara Karangan Surabaya. Kono negara Karangan Surabaya. Menika nambahi anu menika saking Mas anu Ya. sampun dipun paringi anu. Oh, request lagu lamunan. Oh, matur sembah nuwun. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Oh, saking panitia nggih. Nggih, menika wonten Pak Apane wis Panitia. sampun? Oh, Pak nggih, Jani. nggih. Sampun. Sampun, Iki niki, Pak. karena malam hari ini terima kasih loh aku matur suwun loh. Nggih, Pak. Niken kok ketoke nganti goro-goro. Jadi Nggih, luar Pak. biasa karena bintang tamu usumi limbuan, Pak. Untuk warga masyarakat Baru Rejo Khusus. malam hari ini penjelasannya nganti teko goro-goro. Goro-goro. Lek lawa. Terima kasih, Pak. Lawa goro-goro ya ben ora ya ben ya lek kowe. Aku tukang ge goro-goro wisan. Nek ngono ini ngapunten nggih, engko Niken ben ora kekeselen sampean pinarak dhisik. Nggih. Mengke lamunane teng goro-goro nggih, Pak. Mengke Nggak. kersane penontonnya mboten kabur nggih. Nggih, Pak. Lek Oh, sakniki 500.000. Nggih. Eh. 650, 150 aku. Lho malah kowe golek beretan kok ya. Sak menika Lho Mas aku. Aduh. Nggih. Mengki kripik gedang, kripik telo ngoten nggih. Engko lamunane ben diaturke nika nggih. Heeh. jangan 50 dong, Pak. Enggak mau saya kalau 50. Kalau 50 mending enggak usah nggih, Pak ya. Saya Biar. kepayen mok tampa tak tukokne aku rokok oleh loro. Oke apa diaturke saiki? Kesel napa mboten? Boleh tapi Heeh, ora apa-apa panitia. dikancani, Pak, dikancani. Dikancani. Nek nu dikancani ya Nggih. Intan no, Intan. Dikancani kali Bu Sendur. Wae, Bu Sendur engko ora dadi lamunan dadine lamongan. Kene Intan kene karo Intan wong loro. Lagune lamunan wa lamunan arep dionekne kowe nguyuh oleh. Ning aja ning kene ning ngisor kono. Kulamu ning tasmu isih. Iki dhewe amen anu tonton no. Lawa ki amen assalamualaikum amen Mati. Mikir. Terima kasih. Terima kasih Minal Rumiyin Niken Bapak. Salindri, juga Intan Putih Legowo.